Wah, parep. Petak sumbar kaya mentas beguru anyar kowe. Kethek elek keplek tuwek cangkemmu. Parep ora sronto ngamplung pilingan kowe iblis. Yo, put. Yo. Ayo maju kowe. Sengkake nang neraka nyawamu dina iki. Tiba kosok balen ayo. Budi sembadane bong rampungi nyawamu ora papan kuwi. Ya. As. Ya. Ya. As. Dan. Ya. As. Yo. Wah, jengkilan batak kuwi. Pot. Yo. Ajur wandamu tiban tangane Bambang Soto. Mati aku. Yo. Aduh. Bodoh mati aku. Saya. Ya, Aduh, mati aku. Yo. Aduh. Bahaya. Mati aku. Mati. Bos. Aduh. Edan. Yo.
cikal sikilmu dan ha ut ya ha ya Waduh, hai, mati aku. Buta, jet, jahat, hai. As, ha. Ya, ha. Ota, ha. Lo. Sabet pedang pedot gulumu. Ayo tiba. Ha, pas. Wo. Ya. Out. Wah. Waduh yuk. Waduh. Anoman kabel. Wah. Aduh, mati aku. 문으로 드라창의 대바람. Ora panglingan oman, Kartowarma ayo maju, katutke dosamu. Wedian. Ya. Os. Yo, mreo. Tak gowo takon mreo. Ya. Tanda. Hotet, saya. Hotet, so.
iki satriya kang sakti tanding yudha mesti yen to sira dek daya aja rena madya ing Anoman wangune duwe bala iki. Ora ijen. Ya. Iki pangeran Mangku Bumi Ngesnirani. Maju mrene Anoman sawadya balamu sak kancamu ora wataku tinggal langgang colong prayu. Ayo le. Ya. Asat. Aja endowe. Abro. Candak tatap kewit. Yo, candak. Putih, jundung. As. Ha. Loh, maju neh. Ayo ora tak rasake wonten sasa. Lah dalah cempur iki. Pamer katik dayane. Hot. Hot. Wah. Hot. Beh. Hot. Ayo. Kan mangsul mawon man. Mawon man. Goncang kanjing langit kelap-kelap katon lir gencanging sang maweh gandrung sabarang kadul wugir moyak mahayik ya jagat ya dewa Bathara ora ngira babar pisan yen to kadangku para Kurapada tinggal gelanggang colong playu ora kecunggrah mungsuh Antarja Gatotkaca lan Anoman.
Endi mungsuh sing babak lawan Adipati Tirtonadi? Sumangkah anggara suruh sumbar lindu bumi gonceng marudok Gatotkaca Siwa Jayadrata Balya Bacut Bali Bacut Pedhan Nyotadana tangane Punuwa ndak ladeni sakarepe Siwa Jayadrata Pedha kemebul dadane iblis ayo Kodho Pandyabala Pandhawa myuk gumulung mangung siring sata Kurawa kahambah ing
Waduh, putuku nggih Lesmana, Lesmana. Apa gek iki mengko uga gagar wigar tanpa karya gegayuhanmu kulo. Durung suanggonku metu kelawan anak-anakku Kurawa ngiring Lesmana Prapteng Madukara iki ing tengahing dalan kepapak anak-anake Werkudara dipandhegani si Anoman panca bakah perang gegempuran Kurawa ora beda karo lakon sing kawuri tinggal gelanggang colong playu siji wae ora ana sing bisa mangga buliya Lesmana golek dalan liya ya ngger bakune bisa temekana kasatriyan Madukara kula. Yogya Malik Kinarya Palupi Surya Putra Narapati Ngawangga Pandha iku kadangi Rama Prabu kula ngaturaken pangabekti kunjuk Rama putra paduka kula pun samba inggih Wisnu Brata. Nadyan putra paduka ing Traju Trisna kula Bama Narakasura ngaturaken pangabekti kunjuk Dewaji. Ya jagat ya Dewa Bathara, ora jagat Pangestu. Nggih, anakku wong bagus lan jeneng sira wong gagah. Samba kelawan Suteja. Ya wis tak tampa sira ngaturake pabekti marang pun Rama banget andhadake bombok tiasing pun Rama kula pangestunipun Rama wae tumuli tampanana Samba lan Bama. Kawula nuwun inggih Dewaji. Gurawalaning pamundi kula kapundi wonten mustaka dadosa jimat paribeh. Inggih Dewaji. Kacadhong tangan kula kalih kapundi wonten mustaka dadosa jimat paribeh paring pangestunipun paduka Dewaji pepundhen kula. Adoh ndak awe cedhak sun raketage sira sakloron Bama wonten dawuh Dewaji.
sedaya jagat ya Dewa Bathara. Tetepipun Rama ing Dwarawati ra bakal negake lawan lakune anakku saklorot. Bareng mungkur saka pengarepanipun Rama nggih, rasane atiku kaya dene melang-melang, kaya dene ninggal jabang ana tepining balumbang. Tak jampangi saka kadohan Samba lawan Boma. Mata ngantuk Iku tandane apa? ala-ala gedhok Asale saka tela. yen ra bedhok Atine rada gelo. Aja ngono Mas, aja jamono. Kadung janji aku mangko gelo. Nggih, nyuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wilujeng enjing kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Sarijem ugi sedaya putra wayah lan kantun para pinisepuh wonten ing lingkungan mriki, Bapak Marino sekeluarga, Pundan kula, Bapak Seno sekeluarga, Bapak Kateno yang saking inggih menika kadang kula Mas Budi Wiranto sampun kelampan daup kalian Mbak Siska Nurdiani. Anggenipun daup netepi adat budaya Jawa, pranatan negara lan adat agama sedaya sampun kacakup lan ngrancakaken anggenipun Mas Budi kalian Mbak Siska menempuh hidup baru. Petruk ugi sedaya kanca saking karangan badekan nderek memuji lan nyuwun wonten ngarsanipun Hyang Agung anggenipun ambyur wonten ing bebrayan ninggal temanten sekalian mugi dados keluarga ingkang bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Enggal dipun paringi momongan ingkang soleh lan solihah. Amin Allahumma amin. Ugi hajat lan niat saking panjenenganipun Ibu Sarijem. Panjenenganipun Ibu Sarijem kepengin ngresiki suker sakit lan denda trimala ingkang wonten bali wismanipun. Kanthi srana inggih menika badhe nindakaken ruwatan Murwakala. Ruwatan damel wayang Purwa tetinggalanipun para wali rumiyin. Mugi-mugi niat ingkang sae ingkang sampun linambaran ikhlas lillahi taala menika mangke saestu Gusti paring ijabah. Pagesanganipun Ibu Sarijem sak putra mayahipun sedaya manggih kabagyan kawilujengan saged uwal saking syukur sakit. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kang Gareng rene Kang Gareng. Oh iya aku tak mrono. Wah, iki apa ya jineman wae, jineman.
Pujiku muga langgenga yeah. Jineman Kang Gareng. Ya, wah sida to. Sida to piye ora sida piye. Sida lho. Ya, nah, mumpung sing wareg to. Membengok ya sik banter. Bangil baringan kok. Ya, ya Jineman. Iki Kang. Dwi Lestari to, Lho. Dwi Lestari. Ya wi. Dwi Lestari. Ya. Ya. Ya.
sineman minangkane dawuh Kang Gareng. Kaya. Nggih. Klasik penak dirungokke. Muga-muga sing sepisan krentek lan niat saking sing kagungan dalem pikantuk ijabah. Sing angka loro mbok menawa ana kadang utawa dulur sing wektu kalungguhan iki nandang gerah utawa sakit muga-muga ndang waluya jati-jati temah mulya ilang penyakite. Wah, amin. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Nderekke angka, ndara angka Wijaya, Gong. Oh iya kae. Kendulaaken dulu apa sih kabarnya talan seperti lumpati aja memberkati Mar sadengah wonten ingkang sampun mesanggrah wonten jawining kita mongko padha ingkang tinuju ewet pekewet ewuh lan pakewuh tumindakipun ingkang Rama ing Madukara lajeng utusan punten Gus kula wau ketileman ndara boten midanget sabdanipun ingkang eyang ing Madukara kula wau ketileman inggih saking kathahipun ayahan suguh tamu suguh dayoh pundi-pundi ngejak kula pundi-pundi ngejak kula kula kaya ngene iki kok disugone dayoh dayohe rak ya malah mungkak-mungkuk. Dos pundi dawuhipun ingkang Hyang Ndara? Siwa Badranaya Semar ora luput sing dadi dawuh jengandika pundhenku karang kadempel Hyang Penemban paring dawuh. Iki mujudke lakon mono adile mung kudu dilakoni pancen wis jinangka purbaning kawasa. Tinemuning jodho kadangku Yayas Morawati kudu mangkene lakon kang sinandhang Madukara akeh para panglamar. Yen to katampa siji-siji mesti mirina, yen to katampa siji-siji mesti ora lila. Tur dasari Rama Harjuna ora watak darbe, ora ya kuwi watak darbe. Mban cindhe mban siladan Mo Semar. Inggih lajeng pamrayogining lampak saking Kengeyang Madukara kudu diyasake kentheng kawat blabar waja. Kudu gawe kentheng kawat blabar waja. Niku kagem napa lho? Kagem napa niku? Ing antarane temanten padha temanten kudu di adu paprangan ana kentheng kawat blabar waja. Yang Penemban paring dawuh ing kono temanten kang unggul jurite. Yaiku kang pantes mengku marang kadangku Yayas Morawati wa Semar. Goncang kancing langit kelap-kelap katon Lirikin sanging sang maweh gandrung
sabarang kadul wukir moyak mayik gareng Petruk Bagong napa mo apa Pak apa Pak kowe mau padha krungu ngendikane bendaramu kok umbul donga piye ta kacan-kacan mbahmu kuwi ta iki ana giri sayembara perang weh iki nyangkul kewajiban nyangkul duwe gayan gong aku karo kowe gong yasa kenteng kawat blabar waja nyambut gawe lho kerja lho iya ta ora nang gayan bingung iki kaya gayan karo bendara yasa kenteng kawat blabar waja lepas lho bongko lepas piye iso lepas nderekke Ndara bali ayo wis maringgal ngunjatur ngersane Kanjeng Rama Harjuna Wisata bau sekti sinten temanten ingkang ungga yudanipun inggih punika ingkang amengku kadang kula Asmarawati Rama ya jagat Dewa Bathara dadak nganggo adon-adon paperangan nggih ngendikane eyangmu ing Saptawarga mekaten Rama kaluhuran dawuh paduka Rama Kakang Semar apa kudu kaya mangkene lakon kang sinandang Madukara aku moh yen to tinemune jodoh anakku wadon ancik-ancik marang sengsarane liyan utawa ancik-ancik marang Kunarapa Kakang Badranaya Gus
keparenga paduka percaya kalih sabdanipun Eyang. Yang paduka ing Saptawarga menika janma limpat seprapat tamat. Pandhita ingkang rasis bebasan ngertos saderengipun kedadosan niku kengeyang. Janma ingkang pinilih. Lelakon niku adile kedah dipun lampahi. Yen pancen tinemunipun jodho mekaten, dipun lampahi mawon, dipun estakaken mawon. Sabdanipun ngenyangi Saptawarga, Gus. Yen pancen mangkono Kakang Badranaya Semar lawan anak Angka Wijaya babar pisan. Undangno utawa biyawarakno marang kabeh para penglamar kang wis pesanggrah ana Madukara. Petruk lan Bagong supaya yasa kenteng kawat Blabarwaja. Kaya ngapa ndak tontone saka kaduan tarunge para temanten. Ndara kula Suteja kali Ndara Parang Garuda Kang Ramu. Iya Petruk. Iya aku metuk. Nah niki biawara sampun sumebar. Mun midanget to? Ya wis. Temanten sami temanten kedah adu kaprawiran nika sampun kula tata kenteng kawat Blabarwaja. Kula yasakne panggung dhuwur. Sing lumebet nika wau ndara kula calon temanten saking Mandura. Kakang Wisata uga ngayunake adhiku Asmarawati. Nggih. Aja wedi karo dulurmu Mandura, Yai. Kula mboten gegrek sapa. Yayi Samba nunggal kang tinuju kelawan pun Kakang saka Mandura Raden Wisata. Kakang Wisata keparanyata. Kudune Kakang kuwi luwih tuwa, kuwi kudu ngalah karo adimu Ndwarawati aku. Samba. Ora Yayi sing nom wae ngalah, sing tuwa ngalah. Ditemtuake ana kenteng kawat Blabarwaja Rajang Pandamu.
Pamer Kasigdayan. Wah. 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 Ah. Mirang-mirangke pun Rama. Ada saka negara Mandura. Aku kepingin asung bebungah lawan kowe tegese aku kepingin nguningani kowe menang. Karo adikmu Samba kok kalah ki piye? Waduh, Dewaji. Kadrawasan Rama iki dudu jodoh payu bali wae timbang kewirangan. Kusuma Yayi Lesmana basamu kelawan pun Kakang iki kudu nyebut Kakang ora kok kualik. Aduh dodo. Maaf Kakang. Maaf Kakang. Kakang Warasa Kusuma. Anak ratu Ngastina ki pancen angel. Kandan-kandanane angel, tatanane yo angel. Asmarawati calon garwaku Kakang. Ditemtokake ana kentheng kawat blabar waja. Yayi Lesmana. Ayo, yen kowe bisa nglangkahi bangkene pun Kakang Warasa Kusuma, kukupen atmajane Paman Harjuna. Kados pundi yang kula kawon kalih Kakang Warasa Kusuma. Aduh, pancen iki bocah sebel gedibel sial dangkal Lesmana, Lesmana. Iki mau wis nggawa piranti bakal dhaupe temanten akeh banget saka Ngastina. Paripeksa gagar wigar tanpa karya. Wah, engko digawa bali men dipangan ning dalan dening para Kurawa. Inggih, Yang, mengke leren wonten telenging alas nggih, Yang. Mbahmu. Bali ae, Yer, Lesmana. Inggih, wangsul mawon, Yang.
adikku Warsa Kusuma, Kakang Samba. Purunga anggonmu bakal ngayunake adikku Asmarawati sing kudu wurung kowe si Adik. Ayo, yen pancen kowe njajal marang pun Kakang Parang Garuda masuh. Klegandang dening aku. Terima-terima ya nggih Warsa Kusuma ora mentala pun bapa nglingani anggonmu kalah yuda kelawan kadang ping Parang Garuda pinesti iki dudu jodho mayu ndak kanthi bali wae nggih. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari. Pakde anakku Antasena sira kulup kelawan pun bapa ing Kendali Sada wis prapting Madukara. Wah, kahanan rame banget. Biawara wis sumebar saindenging praja yen to kalungguhan iki ya sabab saka akeng para panglamar. Raden Mas Permadi ngenake giri sayembara perang. Wah, kae surak gumuruh kabeh wis midhangetke lan kabeh wis nyumurupi sing unggul yudane kadangmu ing Parang Garuda Antasena. Kakang Samba sing menang. Kadangmu Parang Garuda kang unggul jurite. Aja kesuwen gage mlebu marang Kenteng Kawat Blabarwaja. Tandang ana dulurmu Parang Garuda Kira Antasena. Iya, Pakde. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencanging sang mawek gandrung-gandrung ora pangkling adikku ing Randu Gumbala iki Nyai Antasena mlebu ana ing Kenteng Kawat Blabarwaja tegese padha kang tinuju kelawan pun kakang kepengin ngayunake apajane paman panengah. Kakang Samba, yo bener sing dadi pangucape Kakang. Wis madhep mantep dasare aku wis antuk pangestu di para sepuh. Mbok menawa iki tinemu jodhone Antasena karo adhiku Asmarawati ora kena. Ana salan pitukane. Langkah ana dhisik bangkinipun Kakang ing Parang Garuda. Maju. Remuk balungmu
Ya. Pamer katik dayan. Ayo. Token katik dayanmu. Lah. Tuh. Ha. Nah. Ha. Nah. Koko Prabu Bomonara Kasura kedrawasan Koko Prabu kula dipun wirang-wirangaken kalian Punantasena ingkang nunggil pikajeng kalian kula kawon kalian Antasena Koko Prabu. Wah, iblis lanat. Ndi Antasena mirangke wong krek caput nyawamu. Gelaglaing jagat sukertaning bumi panuksmaning jajalanat bocah randuweni tatanan. Muga yen to kowe ra nyumurupi yen dulurmu lanang parang Garuda kuwi sing majib mbok bekteni kuwi dulurmu tuwa kapenah tuwa basane. Kelawan adikku Sombo. Pamer kadigdayan ana pengarepane Prabu Boma lho piye? Aja girang gumuyu kowe bisa ngasorake yudane kakangmu parang Garuda iki. Kakangane Traju Trisna sing ora ndipake ayo. Wateng Aji Sastra Jendramaja nganti pangsuh. Dene sengkake nyawamu yang kayangane Sang Hyang Yama. Bocah pringgontane ndombani adine. Kakang Bomo ndombani adimu ayo. Pancen wiwit biyen mula Gatotkaca karo Bomo ki mungsuh. Ora bedana Madukara dina iki ditemtokake tongkakku iki. Boh! Waduh, Gatotkaca aku kok gabake kok kowe munggah ning Dirgantara. Wah, Kakang Suteja watak angkara kowe. Tak uncalake. Ana ing awang-awang tak ipat-ipati aja tiba-tiba tiba negaramu Traju Trisna kono. Waduh, pati aku.
Dewaji. Wah. Wah Dewaji ketiwasan Dewaji. Gagar wiganggen kula sabelo kalian kadang kula pareng Garuda. Bumo, iya. Sejatine wiwit sira kula Buma kelawan anakku Samba ninggalake Praja Ndrawati tumuju marang Madukara wis melang-melang rasaku aku darbe pangrasa manawa iki dudu jodhone adimu Samba. Lah ora lidok ujare Sidaplok dadi kanyatan. Siji pesthi, loro jodho, telu wahyu, papat bondo. Kabeh kuwi dadi pestine Hyang Agung manungsa mung saderma nglakoni diterima-terimake wae. Mboten kampantau padi kula pareng Garuda pancen iki dudu jodhone, iki jodhone adimu si Antasena. Aku bakal hangesreni dhaupe temantene Antasena kelawan atmajane Yayi Permadi. Adimu Samba arih-ariyen penggalihe kantinen bali marang Dwarawati. Kakang Semarnaya napa? Wonten dawuh, Gus. Wis kinudrat kesaning Gusti sing nggawe jagat jinangka purbaning Gusti kang kawasa. Kang bisa mumpuh girip sayembara kang ana Madukara. Anakku ing Randu Gunggala si Antasena. Pinesti Asmarawati dadi jatuh kramane si Antasena. Kakang inggih niki ingkang dados wakilipun Kang Rangka Jodipati Abdi Paduka piyambak. Pandhita saking Kendali Sada inggih pun Reksi Mayangga Seta pun Anoman. Inggih Raden, kula ingkang larapaken pulunan kula Antasena ingkang adreng panyuwunipun kepengin dhaup ingkang pinilih Atmaja Paduka. Mbok menawi sampun jinangka purbaning kawasa, dinten menika Antasena kelampahan dhaup kula ingkang larapaken wonten ngarsa Paduka marang ampi Raden, temanten saking Jodipati anak kula Antasena. Kakang Anoman iya ndak estake dawuh jingandika Kakang Kapiwara, Kakang Semar didhapake punang temanten. Nggih, mumpung tepak ukuh tepak dina. Titi prayitna ngati-ati. Aja grusak-grusu, mundhak kesluru. Aja grusak-grusu ya. Mundhak kesluru. Didhapke mantene Ndara Antasena kali Ndarayu Asmarawati.
wis bubar daup. Ndara kula Werkudara, niki resepsi sampun bubar kok. Jenengan kita teko niki. Pripun? Aja kurang pamengku. Kakang Semar nggih pun mboten dados napa. Sedaya sampun nyekseni para piyayagung, para sesepuh lan jagat saisine sampun nyekseni Ndara Werkudara besanan kalih Ndara Arjuna. Saya badhe rumeket kekadanganipun ndika sumarambah para Pandhawa 5 Den. Wah, pangestu mun tak suwun. Ampyak awur-awur sing ora nrimake dhaupe manten. Liyane aja cawe-cawe. Teka Madukara. Goteke wong akeh bubar wae Asmarawati. Jawab lan jeneng Antasena. Sapa iki? Mapake Nalendra Prabu Aremuka. Panenggak Pandhawa Werkudara ana buta sara amuk sajak ora nrimake mantene anakku. Ya. Tak jaluk Asmarawati. Ora diwulungake Madukara tak gawe bumi angus.
Gus, nyuwun pangapunten kepareng kula matur wonten ngarsanipun pepundhen kula Ibu Sarijem Saputra wayahipun sedaya. Lampan wonten mrika lenggan menika sampun paripurna, mugi-mugi kanthi lampan menika saged handayani pagesangan ingkang kebak kanugrahan saking ngarsanipun Hyang Agung satemah dados pagesanganipun Ibu Sarijem Saputra wayahipun manggih kawilujengan kabagian donya prapting delahan. Amin Allahumma amin. Wonten kekirangan sambudayanipun anggen kula makarya sakaja kula nyuwun agunging pangapunten. Monggo sarengan santi rahayu ingkang sami makarya, rahayu ingkang sami pinanggih. Suradira jayaning ngrat lebur dening pangastudi.